Tes. 139. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa melanjutkan kembali rutinan ngajian Jumat malam yang semoga kita semua senantiasa diberikan kekuatan, kemudahan oleh Allah agar kita bisa mengistiqomahkan kajian rutin ini. Dan mari kita buka seperti biasa dengan bacaan Al-Fatihah dan doa thalabul ilm. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman, amin. Az-Zumar ayat 71. Surat Az-Zumar Matan. Surat ke-39 juz 24 ayat 71 pas masuk. ayat 71. 71. Ganti surat berarti. Nah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Qalu bala walakin haqqat kalimatul 'adzabi 'alal kafirin. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Qalu bala walakin haqqat kalimatul 'adzabi 'alal kafirin. Qila dkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwal mutakabbirin. Qila dkhulu abwaaba jahannama
جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم صدق الله العظيم. Jadi dari ayat di surat Az-Zumar ini salah satunya tadi menyebutkan wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara yang artinya kurang lebih orang-orang itu akan masuk ke surga secara rombongan ya. Makanya ketika kita mengadakan kegiatan seperti ini harapannya kelak di surga kita bisa masuk surgane bareng-bareng. Amin Allahumma amin. Ojo nganti kok sampean mlebu swarga sik terus kancane apa aku ditinggal ya. Harus atau mestinya kita rombongan ya. Kok sing ora teko nek iso ya diajak ya. Pokoke aja seneng penak wis dhewean ya. Nek iso ngejak kancane. Nggih napa nggih? Tapi biasane nek nalurine wong kowe nek seneng-senenge biasane dhewean. Nek susah golek kanca. Ya di atasnya juga sama soalnya. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Sebaliknya ya. Orang-orang kafir itu juga masuk ke neraka jahanam juga rombong-rombongan. Na'udzubillah min dzalik. Makane ya ki mau awake dhewe nek iso nek sok ben awake dhewe mlebu swarga yen iso rombong-rombongan. Neng kono iso jagongan meneh ya to, ngopi-ngopi meneh. Udut yo nyumete ning neraka kok. Ora yo guyon deh. Ya apa Tilik pugosnya berarti. kalau di sana kan ayo kan
apa sungai mengalir dari susu dan madu. Ning kono mungkin nyusu apa madu ngono ya. Rautut ya piye? Masa kan itu sih rautut. Lah iya. Itu juga yang kemudian mengapa kemudian di Islam itu muncul kelompok-kelompok ya. Karena dari kelompok itu sebetulnya bukan untuk perpecahan, tapi untuk persatuan. Ada istilahnya kan saling menebar kebaikan ya. Ada yang fastabiqul khairat kan, berlomba-lomba dalam kebaikan. Makanya ada kelompok, ada organisasi Islam itu sebetulnya bukan kok orang Islam kok wah iki kok kepecah-pecah ora, tapi justru dari kelompok, dari organisasi itu wong Islam kuwi tambah kuat. Sebab apa kebaikan nek ora diorganisir ya. Misalnya pengajian yang kecil seperti ini ya. Iki nek ora diorganisir yo apa jenenge semrawut ya. Mesti organisir, ada yang tugasnya misalnya Kang Hartono menghubungi pematerinya ya kan. Ono sing tugase nggelar kloso. Ono sing tugase mau apa godhog wedang, anu nyedhake kopi. Ono sing nyedhake nata kitab. Ono sing teko lungguh tok ya ora apa-apa ya. Artinya tugasnya masing-masing ya. Coba nek misale saling jagake ya, padha jagake alah wis ana sing anu, wis anu. Ya akhirnya tidak terorganisir. Nah, kebaikan kalau tidak terorganisir maka akan dikalahkan oleh kejahatan yang terorganisir. Maka ya ora gumun, misale kaya wingi kasusnya kan iki lagi viral kan. Misale ana pejabat korupsi sekian miliar triliun, iku sing lagi konangan lagi semono ya. Mungkin sing wis gede meneh. Tapi karena terorganisir ya akhirnya mereka bisa melakukan kejahatan ana sing ora konangan dan lain sebagainya. Meskipun ora konangan iku ya mungkin ning donya ya, ning akhirat ya tetap konangan. Nah, itulah pentingnya kita apa ya berkelompok seperti ini. Jadi remaja masjid, terus RT atau nek ning gone desa kan apa kampung kan RT. Itu apa ya tadi agar kita rombong-rombongan ya. Pokoke nek seneng ya digawe seneng bareng. Aja sak walikmu. Nek seneng pek dhewe, pas susah golek kancane. Itu sedikit tentang apa ya yang bisa kita petik dari ayat terakhir di surat Az-Zumar itu. Enggak dilanjut surat Al-Baqarah ayat berapa nih? Enggak dibagi kita be. Bismillahirrahmanirrahim ayat 112. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha syafa'atu wa la hum yunsarun. Maknanya ya Bani Israil, ya Bani Israila, kaum Bani Israil. Udhkuru elinga sira kabeh. Ni'mati ing nikmate ingsun allati an'amtu kang wis paring nikmat sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Wa anni lan setuhune ingsun faddaltukum iku ngutamaake sapa ingsun ing sira kabeh alal alamina ing atase sekabehane wong alam. Wattaqu lan wedya sira kabeh. Aku mau macane wattaqu ya bener ya. Lan wedya sira kabeh yauman ing dina.
Dina apa la tajzi kang ora bisa menehi pergantian nafsun apa awak-awakan. Ya, tidak bisa digantikan. Ora bisa diwakili. An nafsin saking awak-awakan liya. Syai'an ing sawiji-wiji wala yuqbalu lan ora diterima minha saking nafsun utawa awak-awakan adlun apa keadilan. Ya. Apa ban ning kene wala tanfa'uha lan ora manfaati ing nafsun apa syafaatun syafaah pertolongan walahum lan ora ana utawi nafsun iku yung soruna iku den tulungi sapa nafsun. Keterangane nalika ana tamu ya, pada suatu hari ada tamu rombongan saking Habasyah ya. Habasyah itu yang sekarang jadi negara Ethiopia. Pernah namanya jadi Abyssinia ya. Abyssinia Habasyah ya. Kemudian kalau dia Habsyi ya kan. Kang antarane uga pendeta-pendeta lan pastor-pastor sowan dateng Kanjeng Nabi. Perlu nglairake Islame Kanjeng Nabi lajeng keturunan ayat kang surasane wong-wong kang padha maca kitab suci kelawan sejatine maca kanthi dipikir isine iku ya mesti nuli percaya kelawan kebenaran kitab suci. Iki ayat sing sadurunge ya. Dene wong-wong kang padha kafir, kang ora padha percaya nanging malah ngowahi kitab suci iku sakbenere wong kang padha kapitunan utawa rugi. Tambahan mula kita umat Islam kudu sinau supaya kita iso ngerti isine Al-Qur'an. Salah sijine ya dengan kita membaca atau mempelajari dengan tafsir. Sehingga kanthi maca Al-Qur'an kita iso tambah kuat imane lan pengertiane. Ajeng ayat 123 Bani Israel didhawuhi supaya padha eling syukur dateng nikmat-nikmat kang wis diparingake marang Allah marang nenek moyange. Lan supaya padha wedi kanca bayane dina kiamat. Dina kang ana ing kono kesalahan ora pareng ditebusi kelawan bondo. Lan ora kena digajuli dening wong liya. Digenteni maksudnya. Gajuli berarti tendang nek. Jadi dina kiamat iku kesalahan ora iso dialihkan ke orang lain. Maksudnya tidak bisa misalnya Kang Hartono salah terus wis tak genteni aku wae salah ya. Malah sing ana salah-salah. Rebutan salah menyalahkan ya. Wis salahmu. Aku paling karena jadi saling menyalahkan. Ketoke ning donya apik ya. Engko nek wis ning kono wis kuwi, kahanane kaya ngono. Terus ora kena digenteni dening wong liya. Dan ora diterima ya. Apa jenenge revisi ya. Pergantian amal kuwi ora ditampa. Pitulungan ya ora ditampa. Kecuali pertolongan yaiku syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semono uga kita umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kudu tansah eling nikmat-nikmat kang diparingake dening pangeran marang kita. Kudu kita syukuri lan ya kudu ditata. Amal kang solih kanggo ngadepi dina kiamat kang dahsyat iku. Wa idzibtala Ibrahima wa idzibtala lan elinga nalika nyoba balak ya. Ibrahima ing Nabi Ibrahim Rabbuhu sapa pangeran Nabi Ibrahim bi kalimatin kelawan pira-pira dawuh
fa atammahunna mongko nyampurnakake sapa Nabi Ibrahim ing kalimat qala dawuh sapa Allah inni stuhune ingsun ja'iluka iku ndadekake ingsun ka ing sira linnasi tumrape manusa imaman ing dadi kepala. Qala matur Nabi Ibrahim alaihi salam wa min lan sebagai saking ya setengah saking dzurriyyati anak putra kula. Qala dawuh sapa Allah la yanalu ora berkoleh ahdi apa janji ingsun adz-dzalimina ing wong kang padha nganiaya kabeh. Panjenengane Nabi Ibrahim alaihi salam nate nampa perintah saking Gusti Allah taala yaiku patindakan ibadah haji lan liya-liyane. Jadi ketika zaman Nabi Ibrahim ya, itu mulai diperintah apa yang kemudian kita sebut sebagai ibadah haji sekarang. Déning Kanjeng Nabi Ibrahim perintah-perintah mau den tindakake kanthi sempurna. Kanjeng Gusti Allah taala ndhawuhi Nabi Ibrahim alaihi salam. Kanjeng Nabi Ibrahim ditetepake dadi panutan agama nalika semono Nabi Ibrahim nuli matur supaya putra wayahe uga ditetepaken dadi panutan. Gusti Allah nyembadani ya. Nanging janjine Allah taala ora ngenani wong kang padha zalim kafir. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, kok akhirnya dadi pemimpin ya, pemimpin kepala agama ya, atau pemimpin agama Islam iku ya salah sijine ya, dari doa Nabi Ibrahim. Apa Nabi Ibrahim? Tidak hanya meminta dia yang dijadikan sebagai kepala atau pemuka agamanya, tapi juga sak anak turune ya, termasuk kemudian Nabi Ismail. Kemudian dari Siti Sarah itu ada Nabi Ishak ya. Nabi Ishak yang kemudian menurunkan Bani Israel ya, nabi-nabi Bani Israel. Ya, ada Nabi Yakub, kemudian Nabi Musa ya, Harun dan lain sebagainya, Nabi Daud sampai Nabi Isa ya, itu semuanya nabi-nabi keturunan dari Nabi Ibrahim. Nabi Ismail nurunke keturunan-keturunan sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Tapi janjine kuwi mau ya terus karo Allah taala disembadani ning kecuali ya kanggone wong-wong sing kang padha zalim kafir. Jadi senajan keturunane Nabi Ibrahim nek wonge kuwi zalim kafir ya ora mlebu ning dongane kuwi mau. Wa id ja'alna lan elinga nalika andhedhekake sapa ingsun albaita ing Ka'bah panggonan ziarah. Ka'bah kuwi nang kene dimaknai panggonan ziarah. Masabatan ing dadi nggon bali linasi tumraping manungsa wa amnan lan aman sentosa wattakhidhu lan padha gawe sira kabeh mimaqami saking makom Ibrahim musalla ingkang dadi panggonan salate. Makom Ibrahim kuwi makom atau tempat yang menjadi tempat ibadah atau salate Nabi Ibrahim. Dudu kok kuburan dudu ya. Wa ahidna lan wis janji sapa ingsun ila Ibrahim marang Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail ang tahira yaiku padha nyucikno sira loro ya, maksudnya Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail baitia ing Ka'bah ya ingsun lito ifina tu praping wong kang padha tawaf kabeh wal akifina lan wong kang padha iktikaf kabeh warrukai lan wong kang padha rukuk kabeh
as-sujudi tur padha sujud. Terangane Baitullah Ka'bah ana ing Mekah iku dening Allah taala wis ditetepake dadi nggon ziarahe menungso sak donya. Termasuk sampai sekarang ya. Ada ibadah haji, kemudian ibadah umroh. Intinya apa ya ziarah ya. Ziarah ini maknanya apa? Berkunjung, mengunjungi, sowan. Makom Ibrahim ya iku watu kang dienggo ancik-ancik Nabi Ibrahim. Ya. Makom Ibrahim kuwi mau petilasan lah carane. Petilasan sebuah batu. Sebuah batu sing dhisik kuwi kanggo ancik-ancik iki, Bung. Ancik-ancik kuwi yo menek apa bahasa Indonesia apa? Pijakan. Ayo ancik-ancik berpijak. Nabi Ibrahim biyen nalikane ngedekake Ka'bah ya. Pertama sing disebut makom Ibrahim iku ya ki mau petilasan ya, sebuah batu yang itu dulu menjadi tempat berpijak Nabi Ibrahim ketika beliau mendirikan Ka'bah ya. Uga ditetepake dening pangeran supaya para menungso sak badane tawaf padha salat sunah ana ing burine makom Ibrahim mau. Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail uga wis didhawuhi dening pangeran supaya Baitullah Ka'bah dibersihake saking berhala-berhala lan reca-reca. Supaya Baitullah mau disediakake kanggo ibadah tumraping para kaum kang padha tawaf, iktikaf lan salat. Muhimmah. Makom Ibrahim iku watu yakut. Yakut itu ya jenis apa ya? Batu berharga ya. Saking swarga, bahkan saking surga. Tunggale Hajar Aswad ya. Di Hajar Aswad makom Ibrahim iku cara saiki ya batu alien lah ya. Lah ora saka donya, saka swarga ya. Artinya bukan asli dari bumi ya, tapi dari surga. Jadi nek kowe pengen ngrasake anu surga ya kowe ngambung Hajar Aswad, salah sijine kan. Lah kok akhirnya dadi ireng ya. Wakila kowe soalnya sering diambungi wong-wong sing akeh dosa. Diambungi terus akhirnya dadine watu sing ireng ya. Gedene kurang luwih 0,5 meter kubik, tegese dawane ambane lan dhuwure padha. Ya iku 0,5 meter saiki dikurung kanthi omah-omahan mengkono ana ing sakwetane Ka'bah. Ana sing wis tau rono. Lah iki urung tau rono kabeh. Apa ana sing wis tau? Virtual. Virtual ya. Tuh ngono siji meneh berarti ya. Muga-muga awake dhewe kelakon iso rono. Syukur-syukur kok mau zumaro rombongan. Amin Allahumma amin. Yang penting yakin sih ya tunggu. Adep-adepan karo lawange Ka'bah ya. Jadi adep-adepan karo lawange Ka'bah. Wa idz qala Ibrahimu lan elengo nalika matur sapa Nabi Ibrahim, Rabbi duh pangeran kula. Ij'al mugi ndadosaken panjenengan Gusti hadza ing iki panggonan baladan ing negara aminan kang sentosa. Warzuq lan mugi paring panjenengan ahlahu ing ahline balad ya, penduduknya, penduduk negara. Minas samaroti saking pira-pira woh-wohan. Man ing wong amanah kang iman sapa minhum saking ahluhu. Billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina kang akhir. Kala ngendika sapa Allah, waman utawi wong kafaro kang kafir sapa man fa umati'uhu mongko iku paring
enak ingsun ing man kafaro qalilan kelawan sithik Tuma ataruhu mongko keri-keri njeblosaken ingsun ing man kafaro ila adzabin nari marang siksa neraka wa bi'sal masiru lan ala banget al masiru apa panggonan bali wa id yarfa'u lan elengo nalika andurake Ibrahimu sapa Nabi Ibrahim al qawaida ing pira-pira apa qawaid minal baiti saking Ka'bah wa Ismailu lan Nabi Ismail Rabbana ajeng donga Rabbana duh pangeran kula taqabbal nampi panjenengan minna saking amal kula kabeh innaka stuhune panjenengan angta inggih panjenengan as-sami'u iku zat kang maha midanget al-alimu tur kang maha ngudanani Rabbana duh pangeran kula waja'alna lan mugi ndadosaken panjenengan ing kula kekalih muslimaini ingkang tunduk kekalih laka dateng panjenengan wamin lan mugi ndadosaken panjenengan dzurriyyatina saking apa anak turun kula umatan ing dados umat muslimatan kang tunduk laka dateng panjenengan wa arina lan mugi paring sumrap panjenengan dateng kula mana sikana ing pira-pira ibadah kula wa tub lan mugi paring tobat panjenengan alaina dumateng kawula innaka antat tawwabur rahim innaka stuhune panjenengan angta nggih panjenengan at-tawwabu iku zat kang akeh paring tobat ar-rahimu tur kang welas asih Rabbana aduh pangeran kula wa ba'ats mugi ngutus panjenengan fihim ing dalem dzurriyyatina utawa keturunan kula rasulan ing utusan rasul minhum saking dzurriyyatina yatslu kang maca sapa rasul alaihim ing atase dzurriyyatina ayatika ing pira-pira ayat panjenengan wa yu'allimuhum lan mulang sapa rasul ing dzurriyyatina alkitaba ing kitab wal hikmata lan hikmah wa yuzakkihim lan ambersihake sapa rasul him ing dzurriyyatina innaka setuhune panjenengan angta inggih panjenengan al azizu iku zat kang maha kuat ya maha menang al hakimu tur kang maha wicaksana kang kono sik jadi Nabi Ibrahim ya ketika mendirikan Ka'bah kemudian dia berdoa ya doanya ini tadi ya sangat panjang ya. Ada 3 ya. Ayat 127, 28, 29. Dan kalau kita cermati ya, setiap Nabi Ibrahim baca doa itu pasti dikasih pujian kepada Allah. Jadi seni merayu Tuhan ya. Seni merayu Gusti Allah. Di awake dhewe nek ndonga kuwi aja langsung to the point ya. Ya Allah nyuwun duit Gusti ya. Di anu sik nganggo prolog sik. Ya Allah panjenengan ingkang maha lomo. Ya Allah panjenengan ingkang maha sugih. Panjenengan maha maringi sedaya kecukupan, maha nyukupi. Ya Allah mugi-mugi panjenengan paringi kula rezeki ingkang kathah, halalan, berkah lagi ngono ya. Aja langsung to the point ya. Itu pelajaran yang bisa kita ambil dari doa-doa para nabi seperti itu. Iki kelasé nabi wae ngono. Lah wae dhewe ora nabi kudune luweh meneh ya, muji-mujine luweh meneh. Leh kerentake luweh kerentek meneh ya. Kaya yo tenan apa jenenge wis butuh tenan lho nek. Sampai nek butuh tenan piye to ya? Atine ya Allah wis salat amin wis ora butuh ora patek butuh
Padahal justru yaitu ya kesempatan ketika sholat atau setelah sholat itulah waktu-waktu yang terbaik ya kita ketika kita berinteraksi kepada Allah. Diterangke teng mriki langsung tak cuplek ayat 17. Oh iki 26 sik. Nalika tanah Mekah isih rupa ora-ora ya. Tanpa omah, tanpa sumur. Durung ana menungso kang manggon ana ing kono. Kejaba Siti Hajar garwane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku gadah garwa kalih, Siti Hajar kalih Siti Sarah ya. Siti Hajar kemudian menurunkan iki putrane kang isih bayi yaiku Nabi Ismail. Kanjeng Nabi Ibrahim donga maring Allah Ta'ala yang surasane nyuwun supaya tanah Mekah didadekake negara kang aman. Ahli Mekah kang mukmin supaya diparingi rezeki saking woh-wohan. Nalika iku Allah Ta'ala dawuh kang surasane ora mung wong-wong mukmin nanging uga wong-wong kafir bakal diparingi rezeki lan keenaan sakjroning urip ana ing alam donya. Dene ana ing akhirate wong-wong kafir bakal disiksa ana ing neraka panggonan kang banget alone. Nah, saking mriki kula nggih mendhet napa nggih. Satu pelajaran. Kenapa misalnya Arab Saudi ya. Arab Saudi itu agak berbeda dengan negara-negara Arab yang lain. Ya, nek jenengan cermati negara Arab yang lain itu kan isinya mau perang ya. Misalnya sedaya Irak, Yaman, terus ngendi ya, Iran ya perang. Syria apalagi ya kan. Palestina apa meneh. Ya. Do perang-perang tok. Sing paling aman ngendi? Saudi Arabia, Mekah ya. Amannya kenapa? Amannya karena sudah dijamin oleh Allah Ta'ala menjadi baladan aminan. Carane piye? Carane ora kok terus negarane kuwi kok terus apa jenenge dia itu aman dalam arti kalau muslim iya ya. Tapi di situ termasuk orang-orang kafir ya. Orang-orang kafir misalnya dari negara-negara barat lah ya. Amerika atau lain itu. Ya mbah kuwi mergo hikmah iki ya, hikmah atau dalane sing wis diatur Gusti Allah kuwi. Sehingga negara-negara barat itu kemudian datang ke Arab itu dalam rangka untuk kerjasama. Ya. Ya wis mbah apa perjanjiannya gimana? Tapi nyatane Arab Saudi kuwi yo tekan saiki aman ya. Mekah Madinah kuwi ora ono pertempuran. Dan itu kemudian menunjukkan ya bahwa ning Quran kuwi akhirnya bener ya. Coba misalnya nek digagas ya. Misalnya ning Mekah ya. Ning Mekah apa ning Arab Saudi. Sekarang kan dikuasai pemerintahan Arab Saudi ya. Arab Saudi itu kan negaranya ya. Kotanya itu namanya Mekah, Madinah dan lain sebagainya. Nah, nek digagas misalnya Arab Saudi ya. Misalnya dulu soal apa ya? Israel ya. Itu karo Palestina itu malah agak berseberangan misalnya. Terus dengan Amerika juga dekat. Ya. Padahal notabene itu negara Islam. Tapi mungkin ya dari situ ya, Allah Ta'ala kemudian melindungi Mekah dan Madinah. Saya tidak menyebut Arab Saudinya ya, tapi Mekah Madinah kuwi dilindungi justru dari orang-orang yang notabene orang kafir sama orang dolim. Nah, kadang-kadang yo mau tak gagas loh. Arab Saudi kuwi negara Islam, tapi kok kerjasamanya karo negara-negara kafir ya, negara yang memusuhi Islam ya. Tapi dari situ akhirnya nek digagas meneh itu yang kemudian menjadikan daerah Mekah Madinah itu relatif damai, aman. Berbeda dengan negara-negara sebelah-sebelah ya. Ono iku mau negara Syria, negara apa wis kuwi murat-marit ya. Negara. Karena apa ya ora ono jaminan ning Quran mau ya. Walaupun di sana ya sama-sama Islam negaranya tapi wis perang macam-macam ya.
Ya wis wallahu alam itu. Dan akan dijaga sampai hari kiamat. Bahkan ketika Dajjal datang pun nanti dua kota itu yang akan aman. Ya. Bicaranya ya wis wallahu alam mau. Apakah Dajjal itu akan berupa fisik ya atau berupa misalnya kayak saiki berupa digital ya. Dia kan ra ngerti ya. Jangan-jangan yang disebut fitnah Dajjal itu juga salah satunya berupa digital itu ya. Jadi fisiknya kita nggak tahu ya. Bentuknya Dajjal kuwi kaya ngopo, tapi fitnah ya. Kan dalam doanya itu tidak hanya kita itu disuruh berlindung dari Dajjalnya, tapi juga fitnah Dajjal. Min fitnatil masihid Dajjal ya. Artinya fitnahnya Dajjal. Fitnah itu ora kok kowe dituduh berfitnahi ora, tapi fitnah itu apa ya? Sebuah kesulitan ya, kesulitan yang ditimbulkan dari sebuah kejahatan. Itu namanya fitnah. Nah, fitnah Dajjal itu apakah sekarang sudah terjadi? Ya, mungkin ya bisa jadi wallahu alam. Misalnya lewat apa ya? Lewat HP ya, data digital itu loh. Kalau dulu orang dulu ya mengatakan fitnah Dajjal itu lewat TV. Ya. TV itu kan orang-orang dulu itu diatur lewat TV ya kan. Jadwale kan akhirnya manut TV ya kan. Misalnya jadwale maghrib itu ngaji karena tayangan TV itu bagus, akhirnya kita orang ngaji kan. Aku tak nonton TV ya. Atau apalah. Jadwal kita itu diatur sama TV. Lah saiki saya maut meneh yo. Jadwale kuwi diatur karo HP. HP jadwale kapan? Ora ana jadwale yo. Every day. Every time. Malah iso wae awake dhewe tangi turu yo HP yo to. Terus nganti arep turu isik nyekel HP. Iso dirasake dhewe lah ya. Ayo aku dhewe padha. Nah, tinggal maksudnya gini, kita mungkin nggak bisa lepas dari HP, tapi HP awake dhewe iki dienggo apa wae. Apakah luwih akeh dienggo sing apike apa sing dienggo eleke? Kan kembaline ke situ lagi kan. Cara timbangan kuwi akeh sing apik apa sing elek. Padha HP kuwi misalnya dhewe ora iso lepas ya, katakanlah. Ya tinggal kuwi mau arep dienggo akeh apike apa eleke. Nek akeh eleke ya wis mau berarti mungkin ya tadi bagian dari fitnah Dajjal. Terus let pirang-pirang puluh tahun nalika Mekah wis rame penduduke. Sing babat alas Nabi Ibrahim ya karo keluargane. Siti Hajar wis kapundhut lan Nabi Ismail wis sepuh ya, ngene wis tuwa. Saking Palestina. Kanjeng Nabi Ibrahim rawuh ana ing Mekah. Berarti Nabi Ibrahim dulu ketika meninggalkan mereka berdua itu hijrahnya ke Palestina. Kemudian kembali lagi Siti Hajar wis sedo, mun sedo, tapi Nabi Ismail mun sepuh. Berarti Nabi Ibrahim sepuh banget ya. Kanjeng Nabi Ibrahim rawuh ana ing Mekah. Iki Nabi Ismail wis tuwa ning kene cerita. Nuli ngajak Nabi Ismail ya, diajak ngedekake Ka'bah. Berarti ora ono Ka'bah gitu. Ka'bah nuli dibangun Nabi Ibrahim kang dadi tukange. Nabi Ismail kang dadi pembantune, ladene. Sakjerone padha nyambut gawe kekarone Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail tansah nyuwun marang pangeran. Muga-muga anggone anjenengaken anggene bangun Ka'bah ya, pinaringan kabul. Lan kekarone tansah nyuwun muga-muga panjenengane sak keluarga